Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Dumateng sederek kula sedaya kakung putri jamaah pengajian ingkang muga-muga daya diparingono keberkahaning Allah, diparingono kawilujengan awit donya ngantos akhir. Puji lan syukur tansah kita unjukaken wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung. Awit saking peparingipun nikmat, rahmat, taufik, hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika kula panjenengan sedaya tasih dipun takdiraken dening Allah saged kempal wonten majelis pengajian kanthi boten manggihaken alangan. Muga-muga anggen kita kempal wonten pengajian menika pikantuk ridhanipun Allah, bisa hasil ilmu ingkang manfaat donya lan akhirat. Awit napa kula panjenengan para menungso dititahake dening Allah niki ora ana liya. Tugase kula panjenengan iki urip nang alam donya niki kon padha nyembah maring Gusti Allah. Cetha-cetha ayatipun Allah nang Al-Qur'an wis dawuh, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum mir rizqin wa ma uridu an yut'imun Inna Allah huwa ar-razzaqu dzul quwwatil matin. Cara jawane Allah dawuh, ingsun Allah ora nitahake jin lan menungso kejaba jin lan menungso tak titahake urip nang alam donya iki kabeh takon padha manembah ngibadah maring ingsun Allah. Jadi kita iki urip nang alam donya niki kedawuhe Allah kon napa? Kon ngibadah. Anjur ora oleh nyambut gawe, ora oleh golek bondo. Gusti Allah niku le dawuh ma uridu minhum mir rizqin wa ma uridu ayut imun. Kowe kabeh menungso tak titahke ora takon nggontake aku ngendikane Allah. Ora takon goleke pangan aku. Ora takon goleke sandang pangan aku. Nanging Allah le dawuh innallaha huwar razzaqu dzul quwwatil matin. Ning balik kowe kabeh tak titahke takon padha ngibadah rezeki sing tanggung aku. Niki ngendikane Allah. Urip ki ya wis tetekar Allah ditipun rezekeni. Sampeyan ngandel ora? Mbah waras, mbah lara, anggere isih urip tetep direzekeni. Ditados napa mboten? Nyambut gawe mbah ora tetep direzekeni. Kae ora nganten jajal. Wong kula niki tau ngangen-angen dawa kok. Oh iya ya nek wong ki urip metu kok ibadah harus ditanggung karo Gusti Allah. Nek ora nyambut gawe barang ndak yo iso mangan. Wong Gusti Allah niku paring rezeki karo menungso kuwi dalane iki digawe beda-beda.
digawe sak werna rupa pirang-pirang werna. Nek kula gawe istilah Allah paring rezeki karo kawulane iki ana sing digawe modele iki kaya model pitik momong. Pun nate semerep pitik momong. Ana babon pitik momong anake nang kebonan. Babone ceker-ceker. Mandang ketok ana cacing. Niki terus cacing niki dicocok karo babone terus dilek apa diundangke anak-anake. Pripun? Jadi terus kruk sing mangan sinten? Kuwi kadang-kadang kula sampean ki diparingi rezeki kok ngono kuwi kok, Kang. Napa nggih Allah kok sampean kok ora ngandel. Wingenane kae sing borong paculan sak kotak diborong 100.000 kae sapa? Mandang wis bayaran rampung le nyemadul bayaran 100.000 tekan ngomah kok nang meja ana undangan nganten patanggon jajal. Saben sanggon le nyumbang 20.000. Nek papat dir pira? 100.000. Kuwi lah sampean meng teko nggo tok sing mangan sapa? Iki padha karo babon pitik iki ceker-ceker ning sing mangan malah iki Allah le ngatur rezeki kaya ngoten iki. Niku tak angen-angen kok ya pancen ya cethoke. Terus mboten? Anjur ana meneh Gusti Allah kuwi lek ngatur le paring rezeki karo kawulane karo menungso. Iki ana sing diatur kaya model temangga. Ngertos temangga. Wis tau ora. Temangga kuwi anggere wis nang pojokan kono kae njur jereng kelamat. Nggih to nggih? Nek wis rampung le jereng kelamat njur ndelik nang pojokan to. Nyambut gawe napa mboten? Nyambut gawe napa mboten? Teko nggogo wae maca tasbih terus. Nek ora nganti lungokke jajal. Kuwi kok Allah le ngatur rezeki kok sergeti teko karepe dhewe. Dilah kok ana semprang kaya mabur kaya mencok nang kono. Ayo alhamdulillah rezeki nomplok. Monggo metu mangan semprang. Leres? Leres? Ngono ki ora ana aku urung tau weruh ana monggo kurune urung tau weruh. Padahal ora tau nyambut gawe lho Kang, rezekine ditanggung karo Allah. Iki menungso kadang-kadang ngono. Jan ora nyambut gawe ning rezeki kok teko. Alah ndak iya, gak gering kae jajal. Ayo. Gak gering kae sampean men teko gledak wae kok ana gedang teko. Larus no, betul. Betul. Amulane sampean arep kepengin uripe iki diparingi rezeki kaya monggo gringo wis to. Anggere ora mati ora tetep oleh rezeki kok. Niki Allah lek ngatur kaya ngoten. Umane tak angen-angen bener ngendikane Allah kuwi innallaha huwar razzaqu dzul quwwatil matin. Niki nyatanipun. Jadi awake iki nek nganti ora ngandel karo peparinge Allah iki payen saking jan ketule polone kuwi kok. Nggih lho, Mas. Lah kula tau buka-buka kitab. Zaman biyen iki ana kiai jenengane Samnun. Sapa? Pak Kiai Samnun ini nanti dijuluki Samnun Al-Majnun. Jadi julukane Mbah Kiai Samnun edan. Padahal mboten edane julukane niku Al-Majnun. Mergane napa ngeten. Setunggal wekdal Pak Kiai ini lak ndres Quran. Lah terus tekan nggon juz 12 kuwi nemokaken ayat. Sing ayat ki ngendikake bab rezeki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha
ya'lamu mustaqarraha wa mustauda'aha kullu fi kitabim mubin. Karang kiai maca Quran yo ngerti maknane. Ora kaya ya ora. Kiai di Quran ngerti maknane. Cara Jawane kabeh gegremet nang alam donya iki kabeh rezekine iki sing paring Gusti nang diwae papan le gogok le manggon tetep Allah ora kliwatan le paring rezeki karo menungso niki wau karo makhluk niki wau. Apa kiai lah terus mikir ndak tenan ya kok nang tinggon lek gogok ora bakal Gusti Allah kliwatan le ngrejekeni. Wis saya tak jajal Gusti Allah. Pak Kiai ini jajal Gusti Allah. Jajal pripun? Lunga saka desane golek papan sing sepi ora tau tambah wong. Ya cara kene ana lereng Gunung Merbabu kono. Golek nggon sing ora tau tambah wong. Tambahe terus golek papan sing sepi ora tau tambah wong. Ana kono ki weruh nang gone perengan gunung ki ana guwa. Wis jajal tak mlebu kene iki, tak gogok nang kene, engko Gusti Allah ki tenan apa ora, kliwatan apa ora ling rejekeni. Aku wis gogok nang jero guwa. Mung teko ngaji ya wong kiai. Dadi zikir ya maca tasbih ya maca Quran we. Ngono ki kok ya Allah lek maringi rezeki kok dalane kok masyaallah. Siji wektu iki cara saiki ana rombongan turis. Ngertos rombongan turis. Wong mlancong ki lho wong bule-bule. Wong iki mlaku ngono ki kok kesasar dalane jajal. Cara kene arek nang Kopeng kok ora malah mrono malah metu nggon pinggir Merbabu kuwi. Gusti Allah lek arek ngatur rezeki kuwi mandang tekan ngarep gua sing gogok Pak Kiai Samnun niku udan deres. Wali bingung iki arek piye tolah ora ana nggon kengeyup mung ora bolongan gua mlebu nang gua. Tekan kono wong nggon padang mlebu nang gua lah ayo peteng jero ana apa-apane lah ora ngerti. Wis dilalah ora nggo senter barang. Tekan kono kok gek dong gogoke nek krungu ana swara apa iki? Akhirnya salah jine terus iki koyo swara apa ya? Ambuh wong peteng kok. Mbok jajal kuwi golek senter apa rek nek ana. Goleki ya ana sing gawa rek diobor. Wujude mono menungso ning kok meneng wae. Engko jangan-jangan iki setan. Jeng siji kontone aku ora yakinke nek kuwi setan. Aku ngono. Sebabe nek kuwi tetep wong. Aku kok iso ngerti nek kuwi wong mung takoni meneng wae. Sebabe aku lek ngerti nek kuwi wong, ngisore irung ki ana kalene umbel. Jadi kula sampeyan iki anggere iki ngisor iki ana kalene. Niki jenengane nek cara kiai ngendikake iki alif lafal insan ya iki. Dadi nek wong niku mesti tetep niki ana kalene, kejaba nek suwing lho niku. Nek sanger sing putu niki ana kalene. Nek ana wong ana irunge ning ngisor ki ana kalene iki udu wong wis. Niki Allah maring ciri khas. Iki wong nek iki nek cara. Ane kok meneng wae terus ditakoni, "Sampean wong po setan?" Pak Kiai iki meneng wae. Ora semau. Iki kok meneng wae. Malaikat po wong po setan? Meneng wae. Terus sing siji iki kandha, Kang, nek kuwi tetep wong. Ning mergo lek ora iso semau ki mbok menawa wis kesuwen le gogok nang kene dadi kuwi lemes. Wis jajal saiki gaweke wedang sik. Iki turise wong sanggup tremos barang lah gaweke wedang susu. Barang wis gaweke cepake nang ngarepe, ora gelem ngombe meneng wae. Ora gelem ngombe, kuwi ki ora kuat lek ngangkat tangan saiki jajal dombeni. Karo sing turise diangkatke gelase dombeke. Aku sak gelas sak glegegan.
Mandang entene takoni, wong apa setan urung gelem semaur. Meneng bae. Iki kok yo aneh yo. Terus sing siji kondo kuwi isih lemes merga wis pirang-pirang dina ora klebon apa-apa. Jajal kuwi bukake tas kuwi ana rotine. Saiki jajal didulang roti dhisik. Akhirnya jikoke roti cepake ngibutur gelem jikok meneng mawon. Akhirnya diulang. Barang didulang itu doyan roti sak apa iku? Sak cetak entek jajal. Mandang wis entek rotine sampean ku wong apa setan wong. Iki gak semaur wong. Kene kok pengen mau tak takoni meneng wae. Aku iki jajal Gusti Allah kok. Aku jajal pria terus nyeritakake lek maca ayat niku. Kok jebulane kok ya tenan. Kene kok sampean kok nyanyakan niki golek apa? Aku ki arep lunga nang Kopeng kesasar. Terus tekan kene iki ana udan aku ora nggo payung arek ngiyup kangelan mlebu nang gua iki. Ki sing ngatur Gusti Allah. Lho nyatane ora terus kuwi wong turis ki sampean jenenge sapa Kang? Aku jenenge Samnun. Terus karo wong turis lak diparapi iki jenengane Samnun Al Majnun iki. Jadi Pak Kiai Samnun ning rada edan. Soalnya wong kiai jajal Gusti Allah ora kiai edan larang. Niki contohnya. Jadi menungso selagine urip nang alam dunya ora bakal kok ora direzekeni karo Allah. Ming Allah le ngendikake nang Al-Qur'an. Allah paring rezeki nang kawulane iki kabeh diparingi. Ming sithik okae kuwi ora dipadha. Niku ngendikane Allah. Jadi tetep tak paringi kabeh ning ming sithik okae ora tak padha. Tak angen-angen Quran panjenengan ngendika ya ngono. Jadi Allah maringi rezeki kok ana sing diparingi akeh, ana sing diparingi sithik. Nek sing dijatah sithik ki mbok yo nyambut gawe kaya ngopo dilalah ya ora mundak-mundak. Terus mboten. Ane nek sing dijatah akeh ki alah suket godhong dadi rewang. Masya Allah nyambut gawe ki sak krenah-krenah ki dilalah tiba kebenaran niki Allah. Lah kaya ngono kuwi mau kersane Allah. Pancen nang alam dunya iki karo Allah digawe menungso kuwi kon ba'duhum fauqa ba'din darajat. Dadi antara siji lan siji niki pancen ora dipadha. Nang dunya iki ana sing melarat, ana sing sugih, sing pinter. Niki pancen digawe ngoten. Nek digawe padha walah menungso ki rekoso lho Kang. Upamane wong sak donya gawe sugih kabeh ngono njajal sampean lak rekoso. Upamane saya tak contohke sing gampang. Wong sak donya ki saben wong siji duwe sawah 5 hektar saben wong. Terus duwe bis siji. Saben wong siji sawahe 5 hektar bise siji. Saiki jajal, sampean arek golek duit liwat bis ki arek priye jajal? Kuwi disewake sapa sing arek nyewa mongkono ya duwe. Leres? Anjur sampean duwe sawah 5 hektar mau kabeh dadi 5 hektar. Sampean kuat maculi sawah 5 hektar ijen. Wong arek nyambat tanggane ya ora do iso. Wong tanggane ya duwe paculan 5 hektar. Gelem utawa ora gelem kudu 5 hektar paculis dhewe. Dadi nek upama digawe sugih kabeh tetep rekoso. Pitados? Apa meneh kok digawe melarat kabeh luwih rekoso. Lha mula Allah le gawe menungso nang alam donya iki digawe ana sing sugih, ana sing niki ngendikanipun Allah, ba'duhum fauqa ba'din darajat. Lihat takhidha ba'duhum fauqa ba'din. Tak gawe ana sing sugih ana sing melarat iki ben saling butuh. Wong melarat butuh karo wong sugih. Butuh apa? Butuh buruane. Leres? Wong sugih mbutuhke karo wong sing melarat butuh apa? Tenagane. Leres mboten? Wong bodoh butuh karo wong sing butuhke apane? Ilmune.
Wong pinter mbutuhke wong bodoh arep nyebarke anak pinter kabeh sapa sare selasan rene ya. Njur kula kon munamuni dhewe. Ayo malah edan jenenge. Iya apa ora, Kang? Iki adil Gusti Allah teng mriku niku. Anak bodoh kabeh ayo sampean arek ngaji karo sapa? Wong tuwa gogok ngene iki meneng wae. Ora kelakon betah. Niki lah ora usul. Mila awake dhewe iki monggo bareng-bareng do eling karo dawuh Allah bahwa kula panjenengan iki urip nang alam donya kersane Allah dititahake kon padha manembah ngibadah maring Gusti. Dene cara tatanan Islam ngibadah kuwi dalane werna ana ngibadah lewat ngaji. Ngaji ngene iki ya ngibadah. Ana sing maneh ngibadah liwat salat. Ana ngibadah ki liwat sedekah. Leres? Ana ngibadah ki liwat mbekteni wong tuwa. Wong duwe bapak, duwe mbok, niki termasuk mbekteni wong tuwa ngibadah. Ana duwe welas asih karo anak putu. Kula sampean wong tuwa welas asih karo anak putu klebu ngibadah. Bab Kanjeng Nabi le dawuh napa menika malam iwakir kabirona walam yar'am sohirona falaisa minna. Sapa wong dadi wong tuwa kok ora welas karo wong enom, dadi wong enom kok ora gelem ngegungke takzim karo wong tuwa, wong iki mau nang dina kiamat ingsun ora arep aweh syafaat. Dadi wong tuwa iki nek ora welas karo anak putu sok nang akhirat ora disyafaati karo Kanjeng Nabi. Dadi wong enom kok ora gelem takzim karo wong tuwa, besok nang akhirat Kanjeng Nabi ya ora kersa nyafaati. Mula saking menika monggo awake dhewe ngene iki termasuk jenengane napa? Ibadah. Lah mula krana dalane ibadah nenggone Islam ki diatur karo syariat merna rupa, muga-muga kula panjenengan do iso nglakoni sak derajat sak pangkat. Sing kabeh mau ibadah niki wau tujuan liya, tujuane ora ana liya, namung kagem nyadong ridane Gusti. Nggih napa mboten? Dadi kula sampean ngaji niate muga-muga diparingi ilmu ingkang ben oleh ridane Gusti Allah. Kula sampean salat nindakake dawuhe Allah kanggo adang-adang ridane Gusti. Kula sampean rukun karo tangga teparo sanak sedulur niki yo mung adang-adang ridane Gusti Allah. Sebab napa? Kanjeng Nabi piyambak anggenipun dawuh wonten ing hadisipun, kula sampean urip tetanggan ki kon padha sing guyub rukun, kon padha menghormati karo tangga. Dawuhe Nabi mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu. Sing cara Jawane sapa wong sing iman maring Gusti, iman maring dina kiamat, mongko urip nang alam donya, urip tetanggan iki kon padha menghormati karo tangga. Awake dhewe urip tetanggan kon sing guyub rukun karo tangga. Aja padha pecah belah, aja padha drengken-drengkenan. Bab nek kula kelingan ngendikane Mbah Buyut kuwi. Tangga kuwi manane ya gotong ya nyangga. Nggih napa mboten? Ya gotong ya ngrenggo. Tak angen-angen dawa wong wis sugih kaya ngapa. Nek ora iso apik karo tangga, ora menghormati tangga, ora rukun karo tangga, tetep rekoso. Pitados? Aja mentang-mentang le sugih bondo karo tangga nyepelekke titeni nek modar kowe. Nggih napa mboten? Dadi kula sampean ki karo Kanjeng Nabi didhawuhi sugih karo kaya ngapa, karo tangga ki ora semang delok sugih melarate. Kok kuwi tangga kita kedah menghormati. Wong Kanjeng Nabi piyambak nyontoni
Nalika Kanjeng Nabi menika hijrah dhateng Madinah, tanggane Kanjeng Nabi nang Madinah niku tiyang Yahudi, Kang. Agamane Yahudi jekek. Ora tau cewek wis pokoke. Ning Kanjeng Nabi tetep sae hubunganipun karo tangga ingkang Yahudi. Nganas kacarios saking saene hubungane Kanjeng Nabi, setunggal wekdal Kanjeng Nabi ki nggadekke klambi kerene ini dateng tiyang Yahudi. Ya Kang iki kuturung nggadekke klambi. Niki dipun paringi arta kalian tiyang Yahudi njur klambi kerene iki disimpen ke tiyang Yahudi. Niku saking saene hubungan. Kok kula sampean kok kadang-kadang karo tanggane wong padha Islame kok ya kepethuk kok jan ra takon ya. Nggih ngoten. Ha iki lak jenenge lak ya ora manut karo tuntunane Kanjeng. Pancen tak angen-angen dawa ngendikane wong tuwa mbiyen ki pancen bener, tangga ki ya gotong ya nyong. Nek ora apik karo tangga tetep rekoso. Kula saged damel gambaran kok. Upama iki mung upama sampean kabeh kakung putri sing do rawuh nang kene iki dadi tangga kula. Upama niku wong geger kabeh tangga kula. Sak desa gegere dilalah kersane Allah sing didadekake wong sugih mblegedune kula. Sian sugih-sugih wong sak desa. Ning kula niki senajan sugih karo tangga iki jan ora gelem menghormati. Ora gelem apik. Ha contone nek dong kula nggogok nang tritikan ngomah, tanggane sampean ya apa maneh arek nang sawah liwat ngarepan nggen kula. Kula gek jaga nang tritikan wong jenenge karo tangga lah ya kelan ta yu. Kelan Mas Kaji lah ngene ta. Aku lha nek krana rumangsa wong sugih diklanuni sampean ki ora namatke men tekem nek kira-kira sampean priye atine? Priye atine? Lek klanuwun kuwi jan terus ngati-ati klanuwun Mas Kaji ning kula niku lek wis maur ora namatke sampean malah metu kok. Arek muni ora wani wong karo kiyaine. Ning ora muni kok jan nyepeleke mesti nang jerone kene iki ora muni ning nang jerone jan celeng kok. Iya ora cuma sugih takoni ra ngalup meni ngono ya. Ah masyaallah kuwi contone wong sugih ning karo tangga ora apik. Alah dilalah mandang let rong dina kula niku lara. Sampean dikabari karo tanggane yu lapa wis krungu ngapa Mas Kaji lara. Sampean terus muni piye? Syukur meni ngono ya. Masyaallah, Kaji sugih lara disyukurke dadal. Ki mergo apik karo tangga. Niku dereng lho, Kang. Dilalah rong dina meneh mati. Masyaallah. Kang, lapa? Kajine mati. Alhamdulillah. Ewange gawe luangan kajine Kang ora lega. Gek nyanter macul. Ben kajine ngeleng dhewe muni ngono ki. Masyaallah. Wong sugih mati kon ngeleng dhewe apa ya iso? Kira-kira iso apa ora, Kang? Lho kuwi contone. Niku dereng tanggane sing tunggal RW kuwi lho. Disambati kalau Kang ewange mikul bathange kajine. Lek semaur karo ngemek pundak. Pundak ora nganggur. Tak mikul balok 10.000. Ben kajine brangkang dhewe nang kuburan. Masyaallah, wong sugih ora apik karo tangga mati kon brangkang. Halah mulane Kanjeng Nabi le dawuh jan saestu-estu kowe kabeh padha sing guyub sing rukun karo sanak sedulur tangga keparu. Insyaallah wong ki nek uripe guyub rukun temuju ibadah iki mengko Allah bakal paring berkah. Nek uripe do pecah belah engko sing diturunke saka ngersane Allah iku siksane Gusti. Wong saniki niku Gusti Allah nek nurunke siksa niku alah masyaallah. Dina wingi
jam 1 nang Jawa Barat kono Lindu. Sampean tilik rono apa ora? Ya. Ana Lindu wingi jam 1 awan. Nggih mboten patosna nemen meng akeh sing do ambruk omahe. Sing mati kathah. Sing mlebu rumah sakit kathah. Lho niki contone. Untung kok ora tekan Jawa Tengah. Iki Gusti Allah kok ya kuwasa ming nang daerah Jawa Barat diot-iot lemahe omahe do ambruk. Ayo sampean arek nantang karo Gusti Allah. Omah tingkat wesine gede-gede, kuarang kuat apa anyang sing diot lemahe kok ayo tetep ambruk lho. Nggih napa mboten? Lho niki kekuasaane Allah mboten saged direkodaya. Mila kula panjenengan ora ana liya bali nang dawuhe Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Awake dhewe kon sadar nek aku iki dititahke Allah urip nang alam donya, dawuhe Allah kon padha nglakoni ngibadah nyembah maring Allah sak derajat sah. Pokoke kewajiban sing pokok aja nganti ditinggal apa salat 5 niki. Salat 5 wektu kuwi repot kaya ngopo selagi awak aja kongang aja nganti ditinggal. Ana upama kula niku ninggal salat bisane ora oleh dosa napa saged. Ora salat ning ora dosa, ampripun edan. Angger sampean gelem dadi wong edan ora salat ora dosa. Ayo, milih ndi Kang? Milih waras salat apa edan ning ora salat? Niki Allah niku le paring dawuh sampun sangat bijaksana. Mila muga-muga kanthi wasilah kula panjenengan bareng-bareng padha ngaji, muga-muga pinaringan pangreksa saking Gusti Allah. Direksa saka balak donya balak akhirat. Direksa saka coba donya coba akhirat. Kok dikersakake Allah kula sampean ditimbali ngadep sowan Allah. Muga-muga kabeh do diparingana husnul khotimah. Allahumma amin. Niki donga kula dhateng panjenengan sedaya. Ya pokoke awake dhewe iki jenengane wong sedulur, dulur Islam do donga dinunga. Sampeyan ndongake kula slamet, kula nggih ndongake sampeyan paringana saiki kumpul muga-muga sok nang akhirat bisa kumpul pinaringan rahmate Allah, pinaringan syafaate Rasul. Muga-muga kabeh khususe wong ahli Selasan benjang nang akhirat dikersakno adening Allah, dipapakake kabeh nang swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa waladan sholihah wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa jama'atina hadza ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khair wala taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wad dhair. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan ajilan kafafa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.